Gusti ingkang Maha Welas saha Asih. Awit saking rahmatipun kita sedaya saged makempal wonten ing papan menika. Saperlu rawuh wonten ing acara pengetan mapak warsa inggal setunggal Januari 2016. Taun 2015 sampun kita lampahi kanthi tumindak. Sae menapa ingkang awon, tumindak sae lan awon kala wau kedah kita dadosaken kaca benggala kangge taun-taun salajengipun. Tumindak sae kedah kita dadosaken tulodo dene tumindak awon kedah kita tilar sampun ngantos kita ambali malih ing taun salajengipun. Tumrap ponco ingkang dereng saged sinau kanthi tumemen mugi-mugi ing warsa enggal mangke saged sinau kanthi tumemen anggenipun ngangsu kawruh langkung sregep ndedonga marang Gusti. Mugi-mugi kaparingan biji ingkang marmaken. Para rawuh ingkang minulya naming menika. Para rawuh ingkang minulya naming menika ingkang saged kula atur. Para rawuh ingkang minulya naming menika ingkang saged kula aturaken. Menawi kathah kalepataning atur solah bawa ingkang boten nuju prana, kula nyuwun agunging pangapunten. Pungkasaning atur, monggo kita sedaya nyengkuyung mugi ing warsa enggal mangke. Mugi ing warsa enggal mangke saged gayuh sedaya ingkang dereng saged kalampahan. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.